jeneng ati. Kaya ngene wong kang nandang asmara. Apa to awakku dhewe Duh Gusti Kang Maha Agung Welasa mring wak mami besok kapan bisa ketekan jejer lan wong ayu umpama nah kodho tanpa welah nyidam sari as morong nyidam asmari as morong dados denata thank you.
mboten Pak niki. Oh mboten saged. Ji pasrah mawon berarti. Oke, monggo Pak. Ya, penting sawerane. Oh ngoten share ngoten nggih. Nalikane roing